Lunga tak anti-anti kapan gonmu bali mecake daeng wengi kutha nganjuk iki sumile rangen atis gugah kangen ning ati apa kowe ora ngerteni kowe tak kangeni ning alon-alon tak goleki terminal stasiun tak ubengi senadyan setahun tak enteni tresnamu sing tak gondeli lali tenan yo dek gonmu janji-janji disekseni lampu alon-alon iki lali tenan yo dek karo aku iki ning terminal stasiun gonku goleki lunga tak anti-anti kapan nggonmu bali mecake daeng wengi kutha nganjuk iki sumile rangen atis gugah kangene ati apa kowe ora ngerteni kowe tak kangeni ning alon-alon tak goleki terminal stasiun tak kupengi senadyan setahun tak enteni tresnamu sing tak gondeli lali tenan yo dek gonmu janji-janji disekseni lampu alon-alon iki lali tenan yo dek gonmu janji-janji ning terminal stasiun gonku goleki ning alon-alon tak goleki terminal stasiun tak ubengi senadyan setahun tak enteni tresnamu sing tak gondeli lali tenan yo dek gonmu janji-janji disekseni lampu alon-alon iki lali tenan yo dek karo aku iki ning terminal stasiun ganggu goleki ning terminal stasiun gonku goleki Dina minggu sing tak tunggu kowe
janjine. Iya, Mas. Kuwi ngelingki awake dhewe nek ndek janji aja dilalekke. Iya. Ngono, mengecewakan teman yang kita Jangan janjikan. di PHP. PHP apa? Rungokno, ayang. Duh. Sik, ayangmu sing di. Nek Yai Tangkisan mesti apal, wis pirsa. Nek Yai Kembang ngono ra derek lho iki penyanyi niki calone sing di ta ora mesti tuwuh tandha pitakon ngono. Sing endi? Sing lemu dhewe ginuk-ginuk. Sing penting anu meh padha karo aku. Ngapa? Mripate ora pati permono. Ngagem kaca tinggal. Permono kok. Oh iya. Ingkang menika to? Menika ayang panjenengan. Iya. Nggih. Ku arep nyinom kok ku. Iya, aku bar iki ya nyinom nang kono. Nan wah. Iya. Aduh. Diteni to. Ha iya. Janjane koe ngerti. Foto keluarga, Dik. Nggih. Keluarga saking Tangkisan gilir gumanti kasuwun nyaketi dhateng temanten ingkang saperlu kasuwun foto kalian putra pinahargya. Mangke Waratin tumunten badhe linajengaken keluarga pamengku gati. Monggo Bapak Ibu gratis. Iya no foto ki. Kowe lho pernyataanmu kok gratis ya cetha gratis kaya. Iya wis dibayar sing di omah kok. Heeh. Nek ro kowe mbuh. Tegese kowe ngancani foto ngono lho. Aku foto rayang. Iya, aduh. Ayang, apakah Ayang sudah ngombor? Iya, Ayang. Janjane koe ning Susanti. Keluarga ingin kapiji foto kalian pengantin monggo.
Matur sembah nuwun sampun kaaturaken monggo. Wanotyayu utama ngambara remeng kusuma mula lang-lang grangdo agawe sang-sane nolo jagat katresnan
Jajang pucuk sarine kembang kusuman ning ratri mangsa wiji piranti memati sajroning ati kang suci lintang pancerana antariksa ati bahayu sangarina kusuman Nderekaken kondoripun sagung para tamu déning Kang Tasih.
tidak usah mengungkung kanduhan rimang. Seperti foto dengan pengantin dari teman-teman Sinoman. Jangan salahkan fahamku kini tertuju. Oh, siapa yang mau, siapa yang tahu, kau di sana, aku di seberangmu.
jadikan permaisuri, oh kasihku, oh sayangku. Kasihku, sayangku, aku bahagia. Kasihku, cintaku, hasrat membara. Aku bangga kepadamu, jadilah raja di hatiku. Kasihku, oh sayangku. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Oh seluruh tubuhku bagai tak berdaya. Cinta suci, oh suci, kita beda bersama. Rindunya hatiku sudah datang. Aku datang melamarmu, kan ku jadikan permaisuri, oh kasihku, oh sayangku. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Sucinya cintamu meluluhkan hatiku. Oh seluruh tubuhku bagai tak berdaya. Cinta suci, oh suci, kita beda bersama. Rindunya hatiku padamu kasih. Jadilah raja di hatiku. Oh kasihku, oh sayangku. Oh kasihku, oh sayangku, oh kasihku, oh sayangku. Terima kasih rindunya hatiku telah berlalu.